Dasmu Hey,
kan prajurit di penjajahan. Mana iso penjajahan? Ning kali Ciblon lho. Jalan Ciblon lho. Iki jalan prajurit apa cah bayi? Serahane cek prajurit perang. Apa wae? Prajurit nang mana cek? Prajurit ning kali. Hei, ora penyakit. Iku virus. Kenapa? Corona. Apa cek? Corona. Iya. Ono antine mesti. Apa? Rondo mempesona. Masuk. Iki variasi ono variasine. Ora telek. Apa? Sepet klopo. Kita bener maju. Gratis. Ono maju sikat.
Ngono wae
Janji pisan gas. Oh, kita ini. Kalau soalnya satu disemangati. Kayak piye nek kok jalan piye? Ngerti dhewe kok. Jotos. Jotos ah. Jotos. Jotos. Ya.
tenang. Tenang lho, Pak. Hah? Tenang gede lho. Komandan kok nyapno bebas. Sabrak. Berhitung dari kiri mulai. Berhitung. Berhitung. Aku kanan. Saya goblok tuan yo. Saya kiri aku. Apa kalau kanan betul. Sasaran terus arti nyampe dek yo. Berhitung dari kiri mulai. 1, 2. Bagus. Loh, nule malah sapa? Nule ning kene. Lencang kiri. Gerak. Apa pusing kasane? Aku apa ngomong jotos Sampean muni piye? lencang kiri gerak. Iki kok kanan yo punya. Kiri. Lah yo, kanan kono. Sabrak. Komandan ulo. Ngono dadi komandan. Kula menang komandan bebas. Ora yo melok. Lencang kiri. Gerak. Ora kena aku. Sabrak. Iki ya bener. Lencang kanan kiri gerak. Berapa salah? Sabrak. Ora dadi komandan ora paten. Kok Mas tau kok iki? Tok. Lo. Iki ndake bongkon. Lo. Kancane desa Kode bisa tau dege. Hei! Balamu pisau to ping piro? Ping 15. Ping 15. Lah aku Ping piro pisan tok? pisan tok. Yo. Ping 15 ping pisan bayarane piro? Padha. Lah iya. Aku ning ngono gak salto lah ya. Ya ping kali lho. Iya, kene kowe. Ora salto. Beda setengah-setengah lah dak ngono. Ayo siji. Apa sih? Karepem. Bos barang. Kalau bakso.
yang peperangan terus kengen kau atas sekarang dalam Sing mbok arep atu jangan kau bicara. Ayo, sawat balik kau jangan buat yen pancen wis sugih aji kayan tumpek karo papan kene he. Wis bisa ngetokke aji kaya. Semuruk Prajet Demak Bintuk. betul tu mak. Piye ae? Aja lo siji kau setangku bisa dirampungi kau cari kau. Nah ini papan peperangan kene. Orang bakal mundur saja kalian terus bisa bubuh ke wong pintar. Bagus. Yen kuwi bencol. Nih, Maju salah apa tak suwe. Sirah wae. Peperangan iki terima ngadu-ngadu sing balung ngajel klek. Ora bakal ono kramone ae. sendok arep nih ya. Duh kami jarang nang kene. Wah, masih basar ora papan kene. Ae. Ayo son. Ya iki sing bakal bisa mungkas kowe. Gendek iki. Kowe mana edan iki. Kowe iki aja budak aku. Kowe duwe lari iso miber. Aku sabuk gudak. Nanti aku menggos-menggos. Aduh, sawangan iki. Iki apa iki? Iki apa iki? Aduh. Aduh, iki. Aduh. Goblok. Bakal kata ini apa? Saat ini bakalku cili saksi. Kita butuh saka buri jebol kemana ini ya? Allah, Celek, Allah, panggonmu dudu ning papan kene. aku nesu. Pikir apa ora he? Aku ngelew, aku golek mangan, aku Boleh golek mana mangan. sore kene? Lah ning ndi? Arep ngono lho. Wah, buah. Wah, Semikir ora? sokrok no. Ora dia. Yo, Abel apa? nek ngono. Abel apa kowe aku ora wedi aku Aku ponaku. udah kanca gua. Aku ora wedi kanca aku mau bakal mikir. Aku yang dijaya, Pak. Apa? Baik, Bu Yai. Sorry Pak, ora ngerti. Aku salah di telur aku.
Aku kudu pipis ning guru malah mbok celok. Mulane aku pipis ning ngarep. Allah. Kowe sing keliru. Ice Siti. Aku dong mau. Pas privat kok goblok. Benda mari priwatem. Ana apa? Mana celeng? Hah? Celeng. Putih aku putih. Kawan aku. Kenapa budan? Putih. Masa wedi? Jalan ini gede ya. Ya. Mana kok jare aku bener? Orang saku jalannya cilik aku yo wani yo. Cara wani ngomong. Aku kan yang budaya aku. Rada maju. Ayo. Lah aku nek dikuda. Tak tembak aku. Oke. Batal tembak langsung ul ya. Oke, siap. Ayo. Aku malah kuat iki aku. Mas Wedan. Edan piye? Aku apa ini Mbak Celeng kok brosot dingenanku kok. Jare makon rekam kon mulet. Wes semangat ini gure ae. Are bukan mulet kok. Wes preset kene kok. Uyu. Oke. Ayo tadi nebak. Tidak ayo kok caranya. Ayo. Tembak. Dorno. Hah? Orang muni. Wis jane iso bedil ora kowe. Kowe iso nganggo bedil ora? Rumah wis tak kompo kok. Kopo ora muni. Mek ngono tembak kowe, angane guri. Hah? Tembak kowe. Loh, oke. Loh. Lihat ini, Pak. Nade. Apa nek? Kowe nyapa ning ndi kowe iki? Aku nembak kowe kok malah mbok telurne aku. Jare aku bukan nembak. Ayo tembak kowe. Aku dadi wong. Kowe asu kok. Aku nyekel bedil kok. Mosok nek nyekel bedil kudune wong. Aku dadi wong. Lah kok sing keteni aku sapa? Lho, kudune kowe. Aku mau dadi asu. Kowe dadi kirekno. Mak. Mak kowe gak to. Coba. Ya. Berat. Mosok berangkat. Apa aku? Ye. Cukup to. Cukup. Iya. Mana tilangnya? Buat mana ini? Buat mana? Dapat nesu. Anak segala. Goblok. Ini suwen. Aku udah diasu tak cukup kok. Kowe udah diasu pengen lah aku nek jero suwe ra umum kok. Jangan panas sunat. Ini gitu. Caranya yang gue bedil ini dikompok. Oh, iki dikompok. Wes tak kompo ya, Su. Jerone bener nang ini. Wes tak kompo ya angine akeh wis. Kowe kok ora goblok ora iso bedil iku. Carane piye? Ini lho. Iki dikenal sebentar pengen iki. Loh. Ganggu ora iso tembak ganggu. Apa? Saya kata ya apa? Di. Iki apa iki? Iki apa? Iki apa iki?
Nah, iki solasene dikotok. Dan ana ngono ya ora muni no. Uya kok. Masa mana? Masa tak uya ya masa? Masa kok uya dhuwur panggung. Uya tak sini tok. Sarung, aku ngono iki nek ora apa-apa. Hah? Baju kuriku.